apa siapun polintang kau kabun tegese lintang mudiun kang padang. Sakipun kang iso nembus. Yaskubu kang iso nembus apa kau kabun mudiu ing ikilah setan sing man dadi khotifal khotfah. Au yakhriku ta iso ngobong apa sihab hu ing setan au yukhbilu utawa ngoblokno. Gerduwe lho dadi gerduwe kan apen kenal setan. Dadi cari kiai-kiai iku gerduwe iku setan sing ape nyinceng aras terus diantem lintang terus dadi goblok iki. Dadi goblok terus dadi nopo cara Jawa gerduwe. Mulane manggon breng, wong breng akeh rine digoni nek saking gobloke ngono maksud. Lah wong ana hotel dekne iso ndelik kok milih manggon apa? Breng. Lah iku goblok iku perkarane kena apa? Lintang. Mulane gak anggere ngisor breng ya goblok berarti. Lah setan itu kan yo goblok. Wong ana hotel dekne nyilah ya ora konangan wong, gak bayar ya ora konangan. Kok milih manggon apa? Breng rine akeh. Mergo napa? Goblok jare kiai-kiai dadi gerduwe iku jare setan. Nek lintang terus dadi goblok. Jadi wis ora cerdas sing gerduwe niku ora cerdas. Mulane kadang konangan wong ape ngilang kesuwen mergo wis goblok. Dadi perangkate wis gak canggih. Nek setan asli kan melok kowe kira roh iku asli iku. Kowe kan ngalor kidul ya gowo napa? Setan wis yajri majrudam memang bagian dari tubuh kamu sudah setan. Jadi pas saiki bingung mau ngaji pusing dari piye. Nah, kedua gak iso, nempelai sampean yo ora iso, ape ngilang ya kesuwen. Dewi jare kiai kena apa? Kena lintang. Yukhbil manane au yukhbiru to goblokno apa kau utawa sihab ku ing setan. Jadi angel. Mulane ana wong kena setan itu kan supaya mire kan. Saya kan nanti diparani niku, tiyang sing tukang golek setan. Nanti jadi rezeki ini, memang profesi ini berburu setan. Nanti sowan kula, tak takoki lan tok apa Kang angsal arto. Profesi ini berburu setan jadi untuk duit, wis dadi entertainment. Fast sudah takoki golek setan orang untuk setan tapi untuk duit. Yastasiruna iku ing wa idza ra'a ayatan yastasiruna mongko padha ngenyek sapa kufar yastazuna tegese. Yastazuna apa yastazun? Yastazuna. Iku kurang wawu ya. Wawune piro, Kang? Ya wawune hamzah le dul. Gak bar wawu ade hamzah cek ana wawune ta. Ana ge, Pak. Nek ana berarti hamzah rontok digeser mus. Wae ana wawune hen. Wawu sitok kan ade hamzah, sing wawu jamak. Yasta. Ya bacane yastaziun karo. Gaib lho bocah dase hamzah lho nang di bocah. Yo ora macane yastaziun to. Oh, jo yastaziun. Gak hamzah itu digeser ning Arab utawa dikai hamzah sitok iku ade wawu. Sing sitok wawu apa? Jama. Berarti kan kurang wawu sitok ge Mas Bah. Wis sampean piro wawune? Sing loro ana to ngaco. Kale. Oh, maju kita berarti kemungkinan itu maju. Maksudnya kena wawu loro tenan. Sitok ada hamzah, sitok jama. Sopoten pucuk. Utawa nak wawune sitok hamzah digeser mengarep kan. Dadi hamzah ben dhewean apa? Lah iya ada digetai kan ngono dhuwure ta ngarepe. Lah iku bener nah iku. Tapi nang ngono ya khot biasane wawu gitu. Nak tulisan Quran kan hamzah ning ngarep, wawune ning guri. Kaya apa? Ning Quran itu inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'u. Ya hamzah digeser mengarep. Wawune ning guri, ben wawune dadi wawu napa? Jama. Utawa wawune wawu pertama ada hamzah, wawu kedua jama. Dong ya. Madura, dong. Apa merdeka Madura? Merdeka sangka kemiskinan rasa ke Indonesia maksudnya. Ya iku tenan ojo sampai salah loh. Sini-sini wong. Khotib kok tak terangno, khotib panjen jangel tenan. Ya potensinya itu wawunya langsung dua, yang satu wawu wadah napa? Hamzah, yang satu wawu sama. Atau kalau wawunya satu hamzahnya digeser. Mergo nek hamzah yang ngarep dhuwure wawu iku kok dadi wawune sitok. Ya kuwi kitabku yo keliru, tapi sing maca kan bener. Nah, kitabmu bener sing maca keliru. Dadi aku asline kitabku lah yo keliru, tapi kan gak masalah. Gak ada akibat apa.
Enak di kitab bener ra iso maca. Ambek kitab salah. Iso wae nanti kan. Enak di bojo ayu iso ra iso ngrayu, mbek elek iso ngrayu enak di kan. Enak elek ra iso apa enak. Yo ora gelem mbek kowe semono. Sawari itu merse masalah makna-makna sing Imam Suyuti saenake dhewe tapi saenake wong alim ya bener. Tak terangno dhamire Quran. Saya itu punya sinau tafsir Munir Syekh Nawawi itu. Kan sanad kita dekat sekali sama Syekh Nawawi karena beliau orang Indonesia. Itu beliau di antara alat analisisnya termasuk beliau jadi khasnya itu beliau mengatakan ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Saya ulang lagi ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Ini kok catat betul di tafsir saya. Boleh membagi-bagi domir di dalam Quran. Domir dibagi itu misalnya begini. Misalnya bahasa Indonesia mawon. Saya melihat beberapa lelaki. Ya berarti ra'aitu rijalan apa? Ra'aitu rijalan. Terus minhum qa'im wa minhum qa'id misalnya. Sebagian ada yang berdiri, sebagian ada yang duduk. Pertanyaannya ketika minhum qa'id itu yang qa'id itu orang satu apa sebetulnya minhum qa'idun? Lalu satu di sini itu satu orang apa satu kelompok? Nggak misalnya rungokno awas kena keliru. Mudur rungokno. Ra'aitu rijalan minhum qa'idun itu yang duduk satu apa bisa dua tiga? Piro Mas? Dua tiga. Nah kowe ora mudur. Iki wong Yogya kowe. Dua hen. Kok dengaran kok rukun? Rukun itu kan mufrad. Nah itu problemnya bahasa Arab. Ketika lafadz mufrad atau jamak itu kalau Quran itu tidak fanatik seperti itu. Kalau di bahasa Arab biasa jamak ya jamak, mufrad ya. Nah sekarang kalau jamak tetap jamak itu ada masalah. Kalau untuk maknani Quran misalnya gini. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu rujuknya semua manusia. Kalau semua manusia termasuk kue kabeh iki kan kamu sudah diciptakan dari mani, tidak langsung dari tanah. Yang benar-benar dari tanah kan hanya Adam, kenapa? Makanya hum dirudukkan hum aslahum Adam. Karena yang sudah manusia ini dari mani. Paham ya Fuad ya? Makanya domir di Quran itu beda dengan domir yang dalam kitab. Serungono misalnya di surat apa ya? Surat apa ya Fuad Sikono. Sing ono tentang penciptaan manusia normal ya yuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'si. Itu surat apa? Surat Haji apa Anbiya? Haji apa Anbiya? Oh justru itu Haji apa Anbiya? Ini kan agak ngapal Quran enggak? Sing rapal oh iki marah-marah kok. Haji apa Anbiya? Yakin? Pokoke wong lomba ya. Ya yuhan rukono ya yuhan nasu manusa ya. Manusa mlebono kowe. In kuntum fi raibim minal ba'si terus fa inna khalaqnakum min turab. Kum itu rujuknya ke Adam apa ke manusia yang diciptakan sekarang? Skandani kok. Nah, padahal manusia sekarang sudah tidak min turab. Manusia sekarang itu yang ikut summa min nutfah. Ngerti atau mikir ngono tuh? Aku yakin, gak tahu. Wes kiai lah wes gak ngarah tau mikir ngono tenanan. Lho aku bakat, masalahnya senjen nekuni tafsir dadi. Mengenai ora dibantah ra trimo ora krana sombong, wong tau sinau kok bantah. Iku jenenge ra bantah, aku takok cuma isin gayane kritis, paham ya? Ayo jajal, ayo pikirna ayo. Jadi melani Imam Suyuti saya naik dhewe karena beliau mulai kecil belajar Quran, akhirnya nggih domir sak karepe dhewe. Nah, gue sakar video jen mergo ra iso. Saya naik dhewe ku kemungkinane loro. Saking pintere. Utawa saking isane. Kok Mas sepeda motor itu. Ana sing buanter saking lirane. Ana saking ngawure, sing loro tok kemungkinan terus. Kaya wong lho, ana urip saenake ra mikir mergo wali. Wali ku ora usah mikir untuk rezeki minah ya. Ana saenake mergo jen ra di pekerjaan tetap. Lah iku sing bahaya iku. Ya Yuhannas wa rungokno sing apal-apal. Inna khalaqnakum min turab.
Sekarang pertanyaannya, kum itu rujuknya kemana? Saya menciptakan kalian semua. Min turab. Yang min turab kan hanya Adam. Terus bareng kono summa min nutfah, itu Adam tidak masuk. Karena Adam tidak min nutfah, min turab. Maka kata Imam Nawawi, domir di Quran itu beda dengan domir ketika orang ngarang kitab. Domir itu boleh di zigzag, di tauzek. Di tauzek itu kesana kemari gak jelas. Lah carane ngerti piye? Ya anggere kowe para pangeran yo ngerti. Lah aku alhamdulillah ngerti. Mulane kula GR para pangeran. Nah sing para pangeran ora roh. Lah iki jenenge ad-dhamir fi dhamir fa malam ya'rif ad-dhamir fa laysa lahu dhamir ning ati. Nak ora roh dhamir berarti gak duwe ati. Paham ya? Jadi misalnya kayak di pembantu, misalnya kayak bujum telu, ayu, elek, sedengan, terus di pembantu, ini duit 1 juta kayak no bujuku. Nah pembantu nih roh, ini mesti tiga no yang paling ayu. Kok gak mungkin elek itu 1 juta. Lu tahu saya pembantu saya malah pikir gak, ini mesti tiga no yang elek benang mulai gak ganggu, kan ya mungkin gak. Tapi problemnya itu domir itu jelas, mulai kuno domir kayak no iku, rujuknya mau nodok. Caranya dari pembantu miladi. Kayak diwajikan bojone telu. Elek ayu dengan. Terus cung duit iki kayak no iku 1 juta. Carane dadi bantu bakal sing ndi, Mas? Sing elek sing ayu sing dengan gak kira-kira iki milih ndi? Ayo. Lah gue kan. Iku kok domire telu. Jadi domir iku pancen mulai dhisik iku selucu. Nasibe domir iku wis lucu. Mergo domir iku fi'lul qalbi. Napa fi'lul qalbi? Wis pangeran sing pirsa. Tapi tetep iso diakal. Diakale ya mau saya melihat mereka, saya melihat dia, saya melihat. Bahasa Indonesia kan padha. Nyai nek terakhir iso balik ning jamak. Saya melihat para manusia, kemudian saya menghormati mereka. Kadang orang bilang saya menghormatinya, menghormati mereka. Atau dan semuanya saya hormati. Nah problemnya gini, makanya ketika Allah ngendikan ya ayuhan nasu, saya ulang lagi, ya ayuhan nasu itu manusia kafir apa manusia muslim? Tidak, jawab satu-satu dulu. Pelatihan alim ini. Senapal surat, mau surat apa? Haji. Ya ayuhan nasu itu lagi fatun mantep. Mau keliru surat Anbiya karena itu surat, tapi kita surat Haji. Gak benyakin aja. Ya ayuhan nasu he eleng-eleng para manusia iku wong kafir ta wong Islam. Ora usah isin keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru ora apa-apa. Sing ora jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok. Ya ayuhan nasu he eleng-eleng manusia kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah iku masalah Anda. Aja delok nek tafsir Jalalain. Surat apa, Pak? Surat Haji itu lho ning surat Jalalain. Ya ayuhan nasu kafir ta mukmin? Delok nang fatwa cepet itu kitab Fuadin tafsir Jalalain ya Yonas. Mboten maksudnya ya Yonas teng tafsir Jalalain kafir apa mukmin? Tak ahli Mekah. Ben sampean roh bingunge domir. Lha iki ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajat aja. Surat Haji dul ning gone tafsir Jalalain. Alamakah? Tenan to ora iki? Nomor piro Jalalain? Nomor piro jeng? Lha delok ta kira gitu. Delok ben ana seksine wong iku adil ta ora ya ora jelas delok. Yo nyen kudu ana seksine ora krana suzon pancen. Foto ge foto. Ya ayuhan nasu. Hah? Begatok apa ora wae kowe kowe. Ojo bodoni lho. Kana wae ro. Hah? Ana wae ro. Berarti Wahid penduduk Mekah dan malah syuting malah repot menang dan yang lainnya. Orang anak kita puyu. Buatan sing mulai ingkun tum firai bisa. Ada Mekah tok toh? Lah saiki tak takoki awas yo, sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Lah iya mana-ana wae. Artinya gini cara Imam Nawawi, ya ayuhan nasu itu karena yang ingkar penduduk Mekah ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus inna khalaqnakum balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis tauzi'ud dhamair dhamir itu dibagi-bagi. Kayak gini gitu loh. Kayak kulong wamun, dua sar
wong Madura, dasar wong Jogja. Maksudku yo kadang dasar wong Indonesia. Maksudnya cuma sing diomongin ngarepe kan dasar wong Jogja, pemalas misalnya. Tak maksud wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus dari wong Indonesia ora pemalas, wis ngerti nek donya ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono. Lah iku. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas wis nyamade. Nek wong ulama ngomong ngono made wis ngerti donya ora penting dadi ya santai wae no. Pinter di Indonesia sampai Singapura. Terus dadi makome wis ngerti nek donya mataul ghurur. Lah iya dombe saya rungono ae. Enggak iki ngaji tenan. Ya Yuhan Nasu kan jelas maknanya penduduk Mekah. Pertanyaannya ketika inna khalaqnakum min turab itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya inna khalaqnakum min turab summa min nutfah. Jadi nak nerjemah ngene, wahai para manusia, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab, kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti kumnya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Yang melane cara Imam Nawawi, saya Nawawi itu. Ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Jadi dhamir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional ada apa? Nah, makanya di sini juga sama. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu enggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Shofat. Hum hanya aslahum apa? Temeriki apa? Inna khalaqnahum aslahum. Rupanya apa? Adam. Iku min tinil lazib. Ya kok dokono barang, pinter ten, wis maju lah pokoke maju. Mun kula baleni mun niku ora penting lah. Mesti lumayan lah dadi pinter wis. Alhamdulillah niku dadi pinter wis. Aku terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Was-sofati sofa. Kita ngikuti yang dipilih Imam Suyuti. Demi malaikat yang berbaris. Fazajirati zajro demi malaikat yang mengarak napa? Mega atau mendung. Terus fataliyati dzikra demi malaikat yang membaca Quran. Terus semua itu jadi ilmu, jadi pengetahuan bahwa semuanya peringatan bahwa inna ilahakum lawahid, sesungguhnya Tuhan kamu itu satu. Nah, sebagian ulama mengatakan sofat itu ya karena fi'il isim fa'il yang dimasuki al itu li ta'mim. Ya maknanya gini, sebagian malaikat sebagian ulama sofati sofa demi apa saja yang berbaris, fazajiroti napa? Ya jira demi apa saja yang bisa napa mengarak tadi. Terus fataliyati dzikra ya demi apa saja yang membaca ayat-ayat Allah. Nah pertanyaannya tadi terus begitu. Saya pernah baca beberapa kitab begini, ruangno nggih. Misalnya pisang itu kandung vitamin A. Ruangno nggih. Misalnya air mengandung mineral. Terus misalnya apa itu halilintar atau apa ini karena pertemuan apa terus menjadi halilintar. Kalau agama tetap mengistilahkan halilintar adalah malaikat yang begini. Nanti ada malaikat penjaga mendung, penjaga angin, macam-macam. Pertanyaannya begini, apa betul Allah menciptakan malaikat untuk ngatur hujan, ngatur mega, ngatur halilintar? Tapi kata beberapa ulama modern, kata era-era modern, cara berpikir begini, manusia itu yang jelas itu butuh nama, rungokno nggih. Tapi sama tidak harus jadi sekuler. Manusia itu butuh nama. Nah, nama itu oleh agama semuanya dikatakan malaikat. Kalau kamu andaikan orang ateis atau orang barat atau orang modern, mungkin menamai itu ini mengandung listrik. Mendung, megain mengandung listrik sehingga kalau benturan terjadi gini. Sama, misalnya manusia ketika berpenyakitan, itu ada malaikat yang menjaga kamu. Ketika penyakitan, malaikat yang bagian penyakit ngurus kamu. Ilmu medis darani penyakit itu kuman. Yang kesehatan itu gizi atau vitamin. Tapi yang jelas kebutuhan manusia sebenarnya di nama. Maka kata Imam Ghazali, kamu tidak usah terikat oleh nama. Nama itu setiap kelompok akan punya. Tapi yang pasti ada unsur yang di situ. Lah unsur itu agama menamai malaikat. Orang modern menamai unsur itu bisa vitamin, bisa listrik, apa saja sesuai konteks yang dibicarakan. Ini rungokno nggih. Nah kata ulama-ulama kecuali malaikat saksiyah kayak Jibril, Mikail itu semuanya akan mengatakan itu malaikat. Tapi kalau malaikat yang lain-lain itu penamaan, kekuatan
kekuatan yang luar biasa yang orang ini butuh nama. Nah, butuh nama itu pilihan agama menamai itu malaikat, pilihan modern mungkin nama ini zat apa, fungsi apa. Maka kamu tidak perlu misalnya tersiksa begini. Kata hadis malaikat halilintar itu adalah pejute malaikat kan gitu. Kayak cilik kan krungu ya. Domone cara wong kuno-kuno jare halilintar itu pejute malaikat. Terus kamu sekarang modern belajar tentang ilmu alam misalnya. Oh enggak, ini pertemuan dua ini terus gini-gini maka jadi listrik. Pertanyaannya, listrik sendiri kamu namanya apa coba? Listrik adalah sinar, ya enggak juga. Listrik ada. Kowe lah ya mau butuhe ana jenenge, nek ngono iku jenenge listrik lah. Kowe kiai kuno lah ya cara aku pecute malaikat terus bedane opo ngono. Paham lho maksud. Jadi memang manusia itu butuh nama. Nah, enggak masalah, yang penting yang apa al-ismu ya dulu alal musamma. Makanya itu selalu menjadi pertanyaan. Maka kamu tidak usah iskal. Sekarang tuh sering ada pertanyaan, gimana hubungan sain dengan Quran? Hubungannya piye ya baik-baik saja. Aneh-aneh. Selama ini ya ora tau ono demo baik-baik saja. Kowe aneh-aneh. Jadi ya sekarang ini gitu. Misalnya saya ini pakai baju putih. Kowe darani ini mungkin baju hem. Mungkin orang Arab darani jubah. Kalau wong Jawa kuno wis darani ageman, apa saja, wong nama wae. Sementing manusia dari awal butuh nama. Dan nama itu bisa rubah. Misalnya begini ya, saya itu kan sering ngukuri apa, misalnya saya kan banyak kenal sama dokter kandungan atau dokter apa bedah. Satuan ukuran, orang namain kan apa? Senti, ya kan, mili senti, satuan ukuran. Orang Arab mungkin bilang diro, bilang macam-macam. Yang dibutuhkan itu kan kesepakatan. Saya ulang lagi ya. Ketika pas dibutuhkan. Mun iki senam otak, zaman tambah cerdas. Angel temen rangno gue ya Allah ya Allah. Ajane aku wis paham tapi mahamno kan butuh seni. Ndi mau berban gue yang tak terangno. Kan rokono kan. Awas kan ora paham. Ya, ini tuh berapa senti? Mustafa ora senti-sentinan. Sampe ini berapa senti? Enggak Mustafa atau Kojo. Sampe ini berapa senti, Mas? Sampe 4 senti. Sampai itu cari 4 senti. Subhanallah. Biro. Sampai ini biro. Biro, ya 4. 2 malah. Kok sampai 4. Bener. Gue sih. Saya ngari apa? 2. Anut Fauzi. Mereka dia tukang kaker ya. Tukang apa? Apa tugas apa? Bagian apa? Ngitung apa? Oh iya. Tukang analisis panjang. Berat dan sebagainya. Ini untuk RSQ menganalisis itu. 2 cm, sampai 2 cm, bro. Ketika ini 2 cm, terus orang Arab misalnya bilang ini setengah dirok misalnya, atau orang lain bilang ini sak driji, sak ketekane driji. Butuhnya nanti setelah dipakai, misalnya menyuntikkan alat suntik untuk pengganti kencing, itu masukkan alat itu 1 cm atau 2 senti. Pertanyaannya 2 senti ini dinisbatkan ke siapa? 2 senti apa? Makanya ini kan angel dan rangno kuwi masyaallah, angel tenan angel. Dora tau pinter ya apa dadi rangno niku angel. Kan pernah ya. Itu di depan saya ada seorang dokter bedah ya. Ada orang nggak bisa kencing gitu. Kalau perempuan sama lelaki kan untuk memasukkan alatnya supaya pengganti apa? Jalur apa? Kencing itu kan beda. Kalau lelaki agak dalam, kalau putri itu enggak pati apa? Dalam, memang kadarnya beda. Terus dokter itu bilang, masukkan saja 1 senti. Nah, lalu di ilmu medis daripada lama mengukur, ukuran itu sudah dibikin. Dan itu mungkin dinamai apa gitu, yang tidak pakai senti. Nah, pertanyaannya, ketika Allah bikin nama, ya seperti itu. Makanya kalau sampai ngaji, orang boleh ngosor sholat itu setelah perjalanan sitata asyara farsakhon, 16 farsah. Terus 1 farsah sekian mil, 1 mil sekian. Sampai di kitab diterangno sak khutwah itu 6 jangka itu sak kodam. Berapa kodam kan sampai sama di bab zakat juga gitu. Zakatnya emas itu 20 miskol. Itu sama dengan sekian biji gandum.
Sampai dihitung sedemikian rupa. Pertanyaannya sebetulnya itu nama-nama itu hanya kita yang butuh kesepakatan. Ketika memerintahkan masukkan itu satu inci. Nah, pertanyaannya ketika ini itu kamu katakan 1 inci, orang lain bedui kuno, kira-kira tahu nggak bahasa inci? Mendingan muning ini sak ketekane driji. Lah, sehingga waktu yang dibutuhkan itu apa ya sudah kodrol unmulah, koyok sak pucuke driji. Lah sampean tawari dadi wong alim ben ngerti. Lah dulu dengerin ya. Karena nggak ada jam, saya ulang lagi dulu itu nggak ada jam. Maka Rasulullah itu kalau sahabat cerita gini, saya sholat asar bersama Rasulullah, kemudian sebagian kita pulang menyembelih unta. Unta itu disembelih, dimasak, dibagi ke satu kampung. Itu matahari belum sampai terbenam. Terus ada yang ngukur itu betapa asar itu kira-kira jam 3. Karena kalau asar itu 4:30, pasti untuk itu nggak cukup. Terus ada yang ngukur, cara ngukur begini. Saya itu sholat maghrib sama Nabi. Kemudian saya melempar panah. Saya masih tahu jatuhnya panah di mana. Berarti waktu maghrib itu tidak sampai gelap-gelap amat. Karena saya, jadi sahabat dulu, gonita ini waktu maghrib kapan dene, Nabi adzan, kemana Nabi nyuruh Bilal adzan, dia langsung lempar panah. Dan saya tahu jatuhnya panah itu di mana. Berarti maghrib itu cek padang jinglang. Meskipun wis hurufus samsi, tadi gak usah nganteni peteng apa dedet. Mereka ngukuri sahabat itu sampai. Nah subuh juga gitu ngukurnya sahabat. Kita subuh sama Nabi, kemudian kita keluar, layak rifu ahaduna, layak rifu ba'duna ba'dun min syiddatil ghalas. Kita ketika keluar dari masjid, wajah kita tidak saling kenal karena banget petengnya. Nah, jadi dulu itu ukurannya seperti itu. Nah, yang penting ukuran itu satu kesepakatan, apa? Satu kesepakatan. Nah, sama. Kita ini hanya butuh seorang manusia itu darani ono bledek iku sebabnya apa? Wong modern seneng muni pertemuan negatif dan wong kuno seneng darani asik pecute malaikat wah angel temen jenenge ngono. Dadi butuhe iku roh jenenge apa? Wis kaya wong kriting jenenge apa ge? Nadaran kriting kan. Ana wong darani gak rambut ra kena diatur. Pokoke butuhe kok ana jenenge apa? Butuhe ana jeneng. Yo ajane kan ra mendesak coba misale. Upil barani upil sebagai apa? Butuhe ana kesepakatan, aja geman ndak kok upil ning minuman iku tok. Andai kan dari dulu namanya ndak upil kan gak masalah. Kenapa pilihannya upil? Kan gak mungkin ngono barani emas. Mulane bener kiai kuno, kadang cangkem elek. Kena apa lombok kok pedes? Ayo jawab piye? Jawab kiai kuno gampang, mergo nak manis jenenge gula, mergo mantap. Jadi manusia iku mau butuh kesepakatan. Nak ngono iku jenenge upil, mulane aja dakok ning es jus misale. Ya ngono to. Tapi umpama mulai awal kok gak dijinakno upil kan ora masalah. Ya iku sirine Quran ngendikan wa 'allama adamal asma. Jadi pertama manusia diwarai iku jeneng. Karena ini kita butuh kesepakatan. Ojo sampai wong ora ana kesepakatan. Akhirnya iki jenenge idu, iki jenenge taek, iki jenenge darah. Ojo sampai ketika lucung anakem kok metu darahe, terus anake ra paham. Darah iku apa kan bingung. Makanya pertama manusia diwarai iku butuh titik kesepakatan. Nah, butuhe iku ana mendung, ana mega, ana bledek lah. Makanya terus nah, orang sekarang saking gobloke, mbok saking ngawure, mbok saking gak sopane. Butuhe gugat agama. Mana ada dalam makanan ada malaikat, adanya vitamin. Wong kuno darani wis pokoke bekase wudu dadi malaikat sing ndongano kuwe. Mulane masyhur ana wong paru gara-gara bar wudu terus ngidak-ngidak bekase wudu. Jare ben malaikate mati. Mergo dekne krungu hadis Nabi bekase wudu dadi napa? Malaikat. Mbah lha wong iku nasib elek terus kuwalat dadi valid dadi napa? Mati separuh. Nah kita kan tidak pernah tahu sing dimaksud Allah dengan semua malaikat itu apa. Kecuali malaikat saksial. Ketemu kita bayangkan kayak Jibril, Mikail. Malaikat yang kayak itu, malaikatul to'am, malaikatul sahab, malaikat-malaikat sing gini itu apa?
Kowe ora usah mikir ngono, sementing aja pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Kowe eling-eling, mun nang ngandel kula. Nek sampean gak kepengin napa celaka dunya akhirat. Mergo aja sampe ilmu iku nggugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama iki kaum yaqilun li kaum yatafakkarun. Jadi misalnya kok ngene. Oh manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Orang modern nggak percaya, sing mari emosi ku darah tinggi karena kakean mangan daging, mangan uyah. Sing mari emosi ora di duit. Itu kan sepakat kan. Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi, ku mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah kita namai setan. Kue karena ahli ilmu medis darah Nawa itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya enggak seimbang. Sauni-unimu lah. Sementing manusia butuhnya roh jenenge. Nah makanya ini problem. Nah problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama. Sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu. Fakashafna angkal hito'aka fabasorokal yauma hadid. Makanya ini perlu saya ukar. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andaikan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu qadaro makduro, itu pasti tidak emosi. Karena ya itu nyata ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang, terus disepelekno wong. Wis ra duit disepelekno wong. Orang ini alim walinya Allah, pasti nggak emosi karena dia ingat dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek dekne ngono iku ya kersane Allah, ngerasa kersane Allah iku apik. Biasa, masyhur itu di tarik-tarik. Said Ja'far Shadiq itu putranya Said Muhammad Baqir itu dinyek uang. Nyuwun sewu bahkan sebagai lewat sampai didoni, dia asik saja lewat. Ketika ditanya, yang ngenyek itu jajal. Kenapa Anda tidak emosi? Kata Said Baqir, apa kamu melihat saya ini orang sing anti qada qadar? Apa yang kamu lakukan ke saya? Pertama yang saya pikirkan adalah kulun bimuradillah. Semua ini kehendak. Sampai malu yang mempermalukan beliau. Nyatanya betul. Orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar gak apa-apa. Gak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat. Ulama dulu. Malah ngirimi uang. Saya kirim no duit orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya. Dan menanggung keburukan saya ke dia. Ya, maka orang seperti itu harus dikasih hadiah. Itu coba yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira buat arani malaikat atau setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya, terus menghayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes asa uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham? Penggaweamu seminar ya sak uni-unimu. Lah kadang seminar kan profesi, orang gue analisis. Wah ini yang akan menang 01, warna gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dia tantang ya, jajal nyalon bupati, orang wani. Padahal ahli polling, kudune kan mesti menang ya. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuhnya dilakoni, ora di seminar no. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas. Yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam karena ada kaidah tidak Pak, yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus ditanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Tapi kalau ada orang bilang ini jam saya, maka al-qaulu qaulu sahibil yad, asal dia menguasai barang itu kita boleh percaya. Tapi kalau masalah abdo, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah gak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet. Karena terdorong rasa apa? Takut. Lah rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, takut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya
Takut. Nah politisi enggak takut, enggak menarik coro publik. Bar saya malah lebih lagi takut lagi. Enggak penting, bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sementing ngono iku jenenge takut. Lah nak maju ngambil sikap kemungkinannya jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sementing ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah sekarang orang itu gak tahu mikir kaya aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir. Akhirnya enggak ada malaikat sahab, malaikat bledek, enggak ada gini-gini sing ono pecute malaikat ra ono ya memang dalam mendung ngandung listrik terus ketemu benturan terus jadi. Lah ya kena apa mbok arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbok arani negatif, mbok arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Andekan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa gen? Ireng. Misale mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong ta ya? Oh pinter. Ngono kok ora tau mikir ngono kok. Dong ya. Paham ya? Paham ya? Wis mulai do. Awas gambar kok. Debat apa padha ra mutune. Debat ku ambek aja anak debat kowe ra gelem, gak trimo maksudnya. Mau aku mikir suwe apa. Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu wa 'allama Adamal supaya ada kesepakatan. Nak kowe aja mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Andai kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Terus anak ngombe geni. Paham ya? Jadi yes ngono iku jenenge geni, anggere sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh, kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dul. Ya sama, jadi nak debat agama pokoknya cara aku bledek itu malaikat, wes dari Ruhin, gak iku Gus listrik, kau tahu ngaji ilmu alam. Ya wes yang penting sepakat, nak ngono iku jenenge bledek, ojo cekel dul, ngono yang penting iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jedeg jare iku. Sapa? Ki Ageng Selo. Dari nyekel bledek, tapi kira kurang pegawaian, bledek kudu cekel. Tapi aku menawa ya buyutku, ini kalau turunan yang jaduk. Maksudnya bobi ya nyekel bledek. Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh apa? Nama. Lah nama ini butuh kanggo kesepakatan. Itu jenis wa 'allama Adamal asma. Jadi ini penting, tak rungokno tenan iku penting. Nah, semua barang sing jelek iku terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah manusa nek elek banget ya ora apa-apa mbok arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wa kadzalikal ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Sajane kowe ngene-ngene iki nek pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok go jalalan yo ra sida setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa sayatinal insi jinni. Jajal maknane apa? Setan-setan. Manusa lan setan-setan. Bahkan yang ayat iku dhisik manusa sayatinal insi. Nah delok ngono berarti setan manusa mbek jin agati. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril Mikail, ono malaikatut to'am, malaikatus sahab. Yaitu malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali min jarodi tasmiyah. Namanya pokoknya seperti itu. Dong ya. Jadi kayak iblis, dajjal, sekarwan setan saksiyah. Setan. Tapi ada setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Lha iku iso kok manusa partai ini. Mergo setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Paham dong ya? Mulane ana setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ana setan mau ibaratun anis sayyi'ah. Jadi misalnya ono wong kok nawakal merkosa anake, mesti wong sepakat oh setan. Iku ora manusa tapi
Tapi kan tetap di KTP. Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misale merkosa anak. Lha iku sayatinal insi wal jin. Dong ya. Alhamdulillah, sesuk pinter deh. Kok malah tok kono barang ngono. Maksudnya kowe iku tak terangno ben duwe perangkat go maknani Quran. Ya eling-eling ya dawuh Senawi. Ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kitab ora mungkin. Ora cukup ilmune mu'allif sing iso mung Quran tok. Ya mau contohnya mau. Ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin ya. Fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab. Berarti kum di sini yang min turab hanya Adam. Summa min nutfah jami'in basar ba'da Adam. Dong ya. Itu jenis apa? Tauzi'ud dhamair. Dhamir dipotong-potong, engkau dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun, Ki Fuad, Ruhin ora agar keimangan. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin. Mereka kan ngelebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong ora dhewe kan lho maksudnya iku dong to iku. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Wis pokoke ad-dhamir fid-dhamir. Fa malam ya'rif fid-dhamir fa laysa lahu dhamir. Pokoke ngene yo ilaha lakim al-yasiri kang cepet. Utawa kang al-yasir ing dalam zaman sing mosok halakim al-yasiri kang kowe mana lho iki waduh yang betul ngaji wong ngono pokoke paham ya sementing ya pokoke soal makna iku sak karep-karepmu lah ngono nang sampean protes Gus guru kula ora maknane ngene guru sapa padha kiai ini gak apa-apa adep-adepan sementing ora usah ngono kowe anut gurumu gak apa-apa gak arep aku anut ora apa kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula sanad maknane guru-guru. Nah, engko nak ketemu mbek kula sementing paham napa? Tuh di macam. Wa idza ra'au ayatai yastaskhirun. Yastarjiun yo. Hamzah digeser ya utawa dikek wawu loro ya. Sing wawune loro ya bener nak sing wawune sitok no. Hamzah dijokno. Kitab kula ya salah ora kitab mutok salah. Tapi sing maca bener. Timbang kitab bener sing maca. Waqalu lan ngucap sapa aduh saiki waqalu rujuk iki sapa wong akeh apa sapa wong kafir Mekah wong sing ngucap iku ora kafir Mekah tok ayo waqalu rujuk sapa bener bakare waqalu ngucap sapa wong-wong akeh mengkono des repot tapi wong alim wis bener ae no bener waqalu lan padha ngucap dewe bamun iki kula cek eling. Ya Jawa begane bodoh nih ya, tapi wong alim barokah wae. Butuh iku wong paham. Lamun nyontone haudat, rungokno haudat iku bahasa Arab napa? Haudat, napa? Baleni nek iso ta rohen. Haudat iku omah sekedhuk. Ya Jawa kabeh maknane omah. Padahal haudat maknane omah-omahan kecil sing ning dhuwure unta. Sayyidah Aisyah iku kan tokoh. Dhisik iku ditumpakno napa? Haudat. Ning Jawa ana ta ora? Gak ono, tapi kok ono maknane. Wong barange ra ono kok ono bahasane. Mergo butuhe iku wong paham. Akhire yo makna haudat sekedhuk, omah-omahan diure unta. Dadi bahasa sekedhuk asline gak iso nyelesekno masalah. Tapi mosok haudat, omah-omah diure unta. Lah jenenge apa, Mbah? Sekedhuk, Jung. Kita jare bapak iku contoh makna bodoni tapi mau ndak mau. Mau ndak mau harus ada jenenge kan? Mulane akhire ke Jawa kadang ya bodoni keterusan. Wati ini lan demi wit elo. Mbah, wit elo napa, Mbah? Akhire ana sing keliru, wati ini demi wit alu. Itu gara-gara nulis mau alif lam mau. Akhire bantah-bantahan. Mbah kula gadah makna sange guru kula alu, Mbak. Lah iya jong wit elo kena gua alu jong. Itu kan enggak fair kan? Barangnya enggak ada kok ada namanya itu fair enggak? Pohon tin itu di Indonesia ada enggak? Enggak ada kan? Lho, wong ki ku maknane wit elo. Saiki modern, tapi kan tetep darani buah tin. Wong Indonesia saiki kan tetep darani buah. Dhisik ora darani wit. Lah itu masalah. Lah ternyata nama iku mau butuhe wong sepakat. Nak sekedhep iku maknane omah-omahan sing dhuwure.
unta. Akhirnya kiai nak manen kuwi lho, wal haudat lan sekedhuk. Yo cung yo omah-omah dhuwure unta. Akhirnya santrine maknane nggo sekedhuk dalam kurung omah-omah dhuwure unta. Nggo pertama tok, engko makna kedua wis sekedhuk tok. Nak takoki neh apa cung omah-omah dhuwure unta. Cung yo. Lalu pertanyaannya ketika bahasa sekedhuk lahir, iku butuhnya kan ada titik kesepakatan nak ngono iku jenenge sekedhuk. Lah inci yo ngono, dhira yo ngono, melane ana dhira, ana pokoknya orang itu tahu ukuran. Nah, melane ukuran adarani cung ojo sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo ning pucuke driji. Ana gak sinarem kelip-kelip koyo apa konang. Ojo sampai kena akhirat sinarem kelip-kelip koyok korek. Semua itu ibaraton jogeman kena akhirat sinarem mau cilik. Ono sumuni koyok korek. Koyok mana nih ya? Darroh. Ayo kiai mana nih apa? Sawi apa sak semut abang? Enggak umumnya. Wiji sawi. Kowe roh wiji sawi ya? Enggak sing kiai kowe roh wiji sawi. Tapi kowe ora roh lah ngerti to nak manane cuwilik. Ono sing manani semut budak. Kowe roh budake semut itu. Ayo. Gak roh kan? Tapi tetap bayangno maknane cilik. Terus kiai modern ndarani atom yo. Sak doro. Sak atom. Barang ono sing sekolah atom. Wah, atom cek gede Gus. Partikel. Wis sak uni-unimu ngono, tapi tetap sepakat tuh maknane cilik. Dadi fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Pokoknya ngamal sedikit apapun, sekecil apa. Benda sekecil apapun. Di kuno maknane lugut. Lugut itu ngerti gak lugut? Cilik gak? Cilik di biji sawi. Terus semut budak. Berarti saiki makna sepapat, apa? Lugut, biji sawi, semut budak, apa? Atom, partikel atom. Tapi wong ngerti maknane pokoknya cilik. Jadi ngamal sekecil apapun akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah butuhe ku ngono iku tok ngono lho. Ora dadi kira perlu ada. Dah, dari kiai iku separo apa? Semut budak, Bang. Semut budak sing piye ya ora nganti saiki ora. Sing piye to? Ana manane semut abang. Semut abang cilik, gede di semut ireng. Umumnya semut abang, semut ireng. Lah kaya ngono-ngono iku wis kira. Tambah pinter to kowe tak ulang ngaji. Wis ngono kowe ngono, susah pinter dhewe. Iki justru likur orang pinter bangun wis tas khatam lho. Nyembelih apa kan? Sapi ya. Oh yes. Apa khataman nyembelih sapi Kang. Nah, aku cek urip nek ora ya khatamno dhewe ngono. Ojo lek Kang khatamno kowe rusak ilmuku sing liwat. Ada aku mati ora usah diterusno, ribet kok mare. Qur'ane sing protes. Kok dadi rusak kabeh diwaca wong iki. Yang jelas nak, aku menangi khatam dari Husain kan nyembelih sapi tak turuti perintah guru. Nyembelih sapi piro kan sak meneh. Sembelih kon masak dhewe kan. Lah apa kena kangelan masak kok enak kono karek mangan ora kon masak dhewe. Sembelih masak dhewe kok mau zaman sahabat Nabi salat asar kumeleh nyembelih unta dimasak dibagi srengenge urung surup. Terus bayangno waktune panjang. Makanya dimulai jam 3. Subuh ya ngono, jadi dulu lama itu nak bayang ngono. Karena memang nggak ada cara untuk menjelaskan lama dan pendeknya waktu. Nabi mana nak darangi kiamat tuh. Fuwakin nakoh sekadar wong ngepoh su ning hati-hati tak sering ngono. Karena ya pokoknya wong bayangno ku cepet. Apa? Terus bayangno kiamat Nabi wong gelar baju ning pasar urung dilempit wis kiamat. Wong ngepoh susu urung selesai kiamat. Wong ape mangan urung dipulukno. Terus kiamat. Terus wong gamane terus ibaratun wong ora kober menyelesaikan urusannya, tidak sempat mengkelarkan urusannya. Lah Nabi oleh bayangno. Dodolan urung dibuka urung kepayon wis kiamat, ape mangan urung dipuluk wis. Sudah seperti itu. Paham nggih? Terus ono sing lebih dahsyat. Yaiku misalnya bahasa Al-Qur'an apa? Yaumataro seperti ini yaumataro naha tadhalu kullu murdiatin amma ardu'at wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha. Kiamat adalah bayi sing rong wae lahir karena saking kagetnya ibu akhirnya ngarami kontraksi terus lahir. Terus ana bayangna meneh sebutin niku. Tenggene surat napa surat Muzammil napa. Kula pokoke apal kok.
Wildana Siban disebut as-sama umun fatirumpi karena waktu maksudnya ini kalau saya nopo yauma yaj'alul wildana Siba di hari yang cacili uwanen. Uwan ini kan dimulai dari apa? Sistem tubuh kita, sistem kepala kita sudah tidak bisa menopang gizi yang ke rambut sehingga rambut mengalami pemutihan. Lah kiamat itu sistem yang ada di kepala seseorang kecil itu sebenarnya kayak wong tua saking wis mati, sel-selnya mati. Akhirnya wanen. Mulane wanen sebenarnya bukan disebabkan umur, tapi sistem yang tidak menopang. Makanya iso wae cah umur 30 tahun wanen. Nek corong Jawa mergo dintup tawon. Enggak, maksudnya betul, Mang, dintup tawon kemudian sistem yang menopang gizi ke rambut enggak cukup, makanya mati. Lah sebenarnya kiamat seperti itu. Jadi dasarnya kiamat dadekno sistem iku mati terus wanen. Terus wataron nasa sukaro. Manusia kenapa mabuk wedan. Mergo kowe ngene iki kena utang wae wis rodok sarap, apa kena kiamat. Lha iya ditagih wong sing nagih wae dadi rodok stres semene iki. Kiamat iki wataron nasa sukar. Lah pokoke apa iku maknane kabeh? Pokoke kiamat ku dahsyat. Sing ora edan dadi edan, sing ra wanen dadi wanen. Sing utang lali. Sing ngutangi laleh wis terusno dhewe-dhewe. Sing di bojo lali bojo, sing di anak lali bapak. Ya sudah akhirnya yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Sing penting likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu yukhni. Wis dong ya. Lah kowe namakane Quran kaya aku ngene wis alim, yakin wis alim. Wis sah dadi dokter tafsir ora saleh, pokoke dadi wong alim lah jelas ya. Ya dadi bar ngaji iki wis pinter to? Ngono. Pokoke ngono namakane Quran. Dadi ibaratun an kaza. Pokoke gambaran iku ibaratun an kaza. Ya pokoke ngono, nggo ngono iku nggo sak Quran. Syaratnya apa? Ya apal Quran, apal hadis, apal balaghah, apal fikih, uteke waras. Utang rapati duwe. Bojo ayu, gak pati protes. Wong alim kok bojone protesan wis ra kober. Ora bersinau jare. Lah ora rasane lho enggak ada ngono. Dadi yes pokoke Quran ngono. Mulane ngendikane pangeran wa taronna sasukaro tetep ditambahi wa mahum sukaro. Kowe aja takok umak edan tenan ta ora ora usah mbok takokno ngono. Pokoke wong ora roh arahe. Ora roh kepentingane. Iku berarti wong tapi ora edan tenan wa mahum bisukaro. Lah yang penting piye walakin adzabawahi sadid. Nganti ngono iku saking bangete siksa. Wis gak penting, lah nek wis ngono ya ora penting. Coba arane edan yo ora pokoke wis nganti wong ora roh arahe. Bahkan lari sangka orang-orang yang dicintai. Yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Akhire mlayu kok tokone, kok bange, kok pekerjaane. Ora sampe takon mbok protes. Lah kalau kita di kantor kan larinya dari teman, ndak dari orang tua. Ya kowe berarti ateis, bocah kok kafir kowe. Quran kok protes. Al-mira' fil Quran kufrun. Bantah Quran iku kafir. Maksude ora ngono le dul-dul. Mlayu kok bapak anak apa meneh ning kantor rasa anak ra kadang, malah mbok tinggal pleng ngono ae. Wong paripasane iki lagi kulon mbek bojoe mbok tinggal. Apa meneh trimo ketemu kanca kantor, apa meneh trimo muruhin musuh, malah mbok tinggal brok-brok ini lha apa dul. Jadi yauma yafirul mar'u min akhi terus takokane ngene. Kalau kita di kantor Gus larinya kan ndak dari orang tua. Ya bocah kok gobloke ngono mesti ora ngono. Bahwa saking dasarnya hari itu orang terkasih saja kita tinggalkan. Dong. Bocah angel temen ra ngono. Apa digedingi mati Kanjeng Nabi diterus-terusno kok ora ono perkembangan. Lha itu justru 13 lho. Ki ngajimu seberang tahun. 14 tahun lho. Kowe kan padha iku kan wong santri kawak-kawak. Mulai 2004 ya. Pokoknya ngaji sini kan 2004 terus kita rombir. Kowe wong kodang-kodang, kowe wajib takdim lho wong ngawur sembrono. Tapi ora usah cucuk mari kumo luhur biasa. Nggak ngaku sah malah repot ya. Ya pokoknya ngono manan. Sekolah terus nggih. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar apa sapa ngakeh. Sapa mengkono-mengkono fiha ing dalam ikilah ayat in hada. Ora ana te Quran iku ila sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas, bayin untuk isi jelas. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar mungkirina hal ing ngari kabeh albasa ing basa oleh ngucap aidza mitna nalikane mati kita wa kunalan ana kita utroban dadi lemah wa idoman dadi balung. Inna ana te kita lama usuna den tangekno kabeh
Ilham Hamzah ini tetap yang dalam hamzah loro fil maudi ini dan pagono ro atakiku te diwaca tahqiq ai. Berarti hamzah ketara hamzah ai. Wa tasilu saniyati ahi wa idkhalu alifin baina ma ala wajhine ngatas wajah loro. Kados al-ana jadi al-ana kados kira kita jamiyun ana sing tasil jamiyun ana sing idgham jamiyu wa arabi. Jadi kira asap aja gue bilang. Kalau kita milah jamiyu wa arabi berarti tasil. Nak diwaca tahqiq berarti apa? Jamiyu wa arabi. Nak sing diwaca idgham jamiyu wa arabi. Senang dah di murid pinter-pinter ya. Alhamdulillah maju. Awa abauna nototi bapak-bapak kita al-walun ya ditangekno. Apakah ayah-ayah kita yang sudah mati dulu juga nanti dibangkitkan iku mukhal. Disukunil wawi iklan sukunil wawu. Jadi nek maksudi milih maca au abaunal awalun apa? Au nak kira kita no. Awa abaunal gitu. Nggih Pak. Awa abaunal gitu. Nak kira kita maksud kira masyhur. Awa napa? Tapi Imam Suyuti milih disukunil wawi atfan berarti au yang huruf ataf itu. Huruf ataf kan jaa zaidun au amrun. Atfan bi au. Wah niku satu qiraah. Wa bi fathiyah lan klan fathai wawu berarti awa abauna. Kados qiraah kita kan wawunya di fathah. Lah nek diwaca awa abauna wal hamzatu hamzah kul istifhami krana istifham. Dadi ngene lho, nek diwaca au iku berarti huruf ataf. Paham ya? Nek diwaca awa iku wa hamzah istifham wawune ataf. Lah kan diwaca awa kan ana hamzah, ana wane wau. Ataf. Nek diwaca au langsung semuanya huruf atau. Ya Mbah ngaji wis gelem pira-pira mbok warai ngene bareng angel ora karo-karon. Ya misal sing maca ora ngalim iku diopo wae. Wal hamzah wal atfu wal ma'tuf alaihi mahallu inna mahali inna wasmuha lan ismi inna wa dhamiru tadum awid dhamiru to dhamir fil lamab usun ing lafaz lamab usun. Wal fasilu te pemisah hamzatul istifhami hamzah istifham. Mereka yang kafir itu menyoal kamu Muhammad. Masa kita setelah jadi debu dan menjadi tulang belulang, masa kita dibangkitkan? Itu mohal Muhammad yang sudah lemah. Apakah orang-orang tua kita yang dulu yang sudah jadi debu juga bisa dibangkitkan? Muhammad itu mohal. Kata mereka. Terus kul ngucap sira Muhammad na'am. Yo, tub asuna den tangekno sira kabeh. Wa antum halte sira kabeh dakhiruna ino kabeh. Esohirun lagi seno kabeh. Betul kamu semua akan dibangkitkan dan kamu dalam keadaan hina karena tidak iman akan hari kebangkitan. Fa inna ma hiya sine utawi iki peristiwa hadil kisah dhamiruhu te dhamirihia. Iku mubhamun mubham lho dhamirihia mubham ora jelas. Yu fasiru ingkang nafsiru ing dhamir mubham apa zajratun nafadzat roton sayhatun tegese napa? Ki kono nak ki kene namane apa hen zajratun sak bengokan. Apa Mas? Penggetak tenan to ora. Apa gimana gimana nih zajratun? Sak getan sak bengokan apa ngene? Eleng ngomong gitu ngaji. Apa Pak? Saya kau sak bengokan lho, saya kau sak getan. Apa umumnya apa? Apa wae umum? Hah? Getak kok petak umpet. Apa kan? Malaikat itu naik semua. Jadi malaikat itu nak apa ngerusak bumi itu mau nganggo sak bengokan. Kan suara itu kan juga kekuatan yang luar jajal ya. Kowe nak kamar kok kaca kabeh nekno sound system sing kuat. Iku iso pecah. Jadi sound system iso mecahno kaca. Lah iki sing bengok iku malaikat Jibril. Wah seru sang. Kok film-film Cina kan ana sing juruse bengok wong kesemper kabeh. Lho tenan, kula nu sering delok film, marsane aku tak go perbandingan ae. Aku ora kok kowe delok film delok sing ayu iku aku anem. Misalnya aku ngono ya ora nemen-nemen kowe ngono maksudnya. Pasti butuh aku itibar. Kan orang film Cina iku wong kekuatane ning apa? Suara dadi nek wis wong kok iku wong do kesemper. Lah soikhai maknane apa? Bengok. Malaikat itu nek bengok. Oh. Wong kesemper kabeh. Sekaya mau lo kaca pecah kan nak kena sound system sing kuat ya. Lu bahaya to, Kang. Jajal kowe misale jantungan ono konser pinggire sound system ya, nak rata kobala wa minamikum. Lha iku lagi sound, apa meneh iki? Malaikat. Mane soikhatun sak apa? Bengokan lagi buat wong soha yasihu, soikha manane soha kan bengok. Apa meneh suara elek kan. Mulane cara bapak ngono, sakjane muadzin subuh iku
golek swara sing elek. Engko nek suarane merdu ngenakno turu. Ya dadi muadzin subuh jane kesunatan sing elek sing persak semua krungu semua angkat. Dadi krungu terus muangkel. Akhire iso turu. Paham? Cara kula lho, kula setuju pendapatnya Bapak. Dadi azan subuh gak golek swara sing elek, sing wonge mangkelno. Dadi krungu terus iso turu meneh kok muangkel. Lah nek suarane merdu kan leres malah. Jadi kan ono swara sing meluntik semua ngono. Terus sing ngwara ya wong sing sak desa paling mangkelno. Wah iku insyaallah wong ora iso turu meneh. Tapi kuwatire terus ra subuh iku bagus banget. Lah nek Bilal lu gak ngono, wis apik tapi dadekno wong tangi iku keramat nang. Bilal lu suarane apik dadekno wong tangi iku keramat nang. Umume kan gak ngger swara merdu kan mari ngantuk. Dajal kowe kan arek iso turu nyetel musik, benang turu. Gak mungkin kok kowe maca tasbih potongan ngene-ngene. Ajane kesunatane ape turu ya, Bro. Maca napa? Tasbih. Nah, bojo kula sering protes wae kula. Nek bar salat jarang wiridan, ape turu wiridan. Kula ape turu wiridan. Bojo kula salat, kula bar salat tuh biasa wiridan umum, wiridan pasaran melok-melok wong akeh. Melok santri wiridan, melok wiridan. Nek ape turu mesti wiridan. Eling Allah. Kok bayangno iku seneng, ora mikir donya iku seneng. Kowe turu kan pas wong urusan donya, seneng. Lan iki kula apik terus perkarane ape turu seneng. Gusti roh donya ku ruwet men iki awak kula wis turu ngenteni ilham kang jenengan. Terus subhanallah alhamdulillah 2 Mei turu. Sewante tangi sanggep tangi sangka kubur. Ya saya kau maknane apa? Sak bengo anak-anak iku jenenge so khayasihu saya. Fa inna ma hiya nek wae maknane sak getahan ya. Ya sauni-uni wis pokoke maknane iku dahsyat. Fa inna ma hiya mustinu tawiki ku so miruti do miri ya utum bam fasira kan nafsi ing do mira wasjratun sak getaan. Sak gertaan. Sayhatun sak bengokan wahidatun kan. Faidan mongko nalikane tasihul malaika sayha hum utai para manusa. Ail khalaiku tiksewe para makhluk iku ahyaun iku urip kabeh yang duruna ngenteni para yang duruna padha ngenteni sapa para makhluk. Maknane ngenteni ma ing apa yufalu kang bakal dilakokno apa madhim ing para makhluk. Maksudnya ketika bangun mereka menunggu apa yang akan diperlakukan kepada mereka. Maksudnya dikon neraka tani swarga terus nasibku piye. Jadi yang turun Imam Suyuti maknanya apa? Menunggu, napa? Menunggu. Atau kiai kuna maknanya sebagian yang durunan ningali. Maksudnya ningali apa? Akan ningali apa yang terjadi. Nggih monggo mawon. Umumnya tapi maknanya yang durun menunggu apa ningali? Gak sing kita pun. Ningali lha iku klirumu. Gak sing bener ning kene yang durun maknane ngenteni. Mergo teng sawi ku yang durun yang tadzirun. Nggih nggih Fat. Apa yang durun tadzirun. Jadi tapi yang ngono nek ana kiye manane melihat apa yang akan terjadi. Terus nak ngenteni apa yang akan. Kok mau lho wati ini demi wit alu. Kula elo Mbah, la ya wit elo kena dienggo. Aduh, kadung keliru. Dadi wal babilan lawan. Wal jarodi lan lawan. Mbah kula gak ada makna walang. Lah ya walang sing ning lawan. Yen bangun sering guyon cerita-cerita ngoten. Kiai ora gelem disalahno hak. Wong karuan maknane wal jarodi lan lawang. Lah ya dekne maknane wal jarodi lan lawang. Terus ana muridé protes, "Mbah, guru kula maknani walang." Lah iya walang sing perko guru iku masalah, apa? Lah iya sampean maknane apa yang durun niku ningali, berarti ningali apa yang akan terjadi. Nak yang durun ya ngenteni apa yang akan terjadi. Dinteni ku ape didelok piye? Padha ae to. Maksudnya maksa podo, gak penting podo tenan. Sementing maksa apa? Faidan mengkonalikane mengkono faida sohatil malaikatu sayha gumutai para makhluk ya kala ahya ing urip kabeh yang duruna faidahum iku yang duruna ningali sapa ngakeh ing apa sing akan terjadi utawa yang duruna ngenteni sapa ngakeh ing mak ing perkara ifalu kang akan diperbuat apa mabim ing wakalam makon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.